Dia dikon goreng begecot sak kesuk kowe kok ora mateng-mateng cah rambut cekel to piye kok. Kowe yo gak ora ana wong mbah-mbah iki. Mesti kok goreng dhewe kok iso tanganem. Iso ora ngongkon kowe, lha apa ning ngongkon kowe nek aku iso? Ane nek mbah iki gombalem ning ngono, gombalem tumpuk nek ngongkon goreng bekecot. Laur, gelem yo mbak ora gelem yo wis. Aku nek kok goreng bekecot. Aku amun iki goreng becot sediluk lho tak ngene sarapan. Dadi yo mbah-mbah kok kena kowe sarapane kuwi. Kowe tak go kergawe. Engko kena daerah garing. Lah mbokone mendong ngono. Oh, alasan kowe. Goreng becot terus jelo aku tak sarapan tak budal. Oh metutuk sampe kowe bedhok ra matang-matang dadi omono. Oh, kayak blambang. Divisi lombok nek kena kowe kate kowe sok tangan kok kiteng sing goreng dhewe. Nah aku niat iso lha apa to sahabat kowe ngakon kowe. Ada Terus ana wong mbah-mbah. dadi omono. Nek kon perintah kok tak unggani. Wis dicekel tak umbahe dhewe sandenganku. Nek dibayi. Oh niat gelem ya gelem nek ora gelem ya kodho. Kok Nek wis kok nek gelem wong mbah-mbah. dadi yo. Oh nek nang ora mek rambanan mbok obraki mbok petaki mbok mengi. Lah mesti napa-apa gemen ora nang dengon-dengon. Lah iya, aku tak sarapan yo, aku goreng bekecot. Kowe kok muni yo gemong. Lah kowe muni ra iso ya tak oseng-oseng dhewe sak akal-akalku lek aku masak mbok piye rasane. Mamula aku kok baru mbah-mbah. Lah aku muni. Piye? Padune ape alasan kowe kok. Ono wae. Gore, becote cekele reno. Lah kowe nang meja kowe ra cekel, aku